Situ. Nanda Sulastana. Jarene ming jarene lho. Ming genahke. Mbok menawa. Mau ditraksi mbok. Arep omong izin aku. Mboten saya izin. Terus terang-terang terus Philip. Mau ditraksi mbok empongi. Hei, tindak ini. Si jine tindak ini. Entek musuh ditraksi. Entek. Jarene le. Citraksi omong karo aku iki. Haha. Mboten saizin. Aku iki wis tuwa soalé kan. Nek arep omong iki ragu-ragu. Jarene. Jarene. Sing kuwi yo aku. Sekali. Ditraksi apa? Ditraksi ini dari ini. Ini geng-geng seku. Kui. Gue ngengengi seku. Apakah benar? Apa benar ngono? Ini. Ngeng. Nek ra ngemplok kata flam. Dak. Serenut. Dadine heeh. Kuwi dake. Dake sing iki. Jarene ditrak. Nek heeh ya, pecak. Nek ora ya, ya wis. Aku mung genahke. Ya memang kau nak meledak. Nak nyemelangi toh. Yo, nyopen kabeh larak ngono nyopen. Takon ngaruh aku pati ngeluji tenggoro. Pati bayu kinoro. Pati bayu kinoro. Dasar pun nyoto. Balik kau sopo. Kadang ngoto yang ngestino. Kadang yang silun merabut diri dono. Kadang tarunane. Peranganing Porosoto Kurowo. Aku Raden Kartomarmo. Ora mbok gulungi gendiramu, mbok gongkoki gamanmu aja takon dusa. Nada namung sak yuping payung jembar rupaing negara ing loji tengoro. Ora bakal aku mundur nandingi wong Astina. Wah, keparat. Kaya ngregem jimat kaya wani nglihat Wesi Abang. Ora gelem ngaturake bandaning Prabu Belgedwelbe ana ngarepane Kartawarma. Mloji tengoro tak bumi angus Muromajo jangkah. Langka ana dhisik bathanging pati Bayu Kinoro. Wah, tinjo ngakirat nyawamu parat. Oh,
Pukul. Ayo, apa aku sing tekan ning pati? Lemot jajamu dibano. Boten kanten-kantenan man. Wadyabala saking loji tengoro. Nyatanipun nadyan namung negari alit ning digdaya sekti kalintang jayaning perang. Kosek ta. Kowe iki dulure anak Prabu Ngestina, adine lanang. Kurawa iki wis kondang tekan ngendi papan. Terus ana iki saiki nek mungsuh wong loji tengoro kok kalah, aku tak takon karo kowe jane Kurawa iki menange mungsuh sapa? Wis cepet gagasen. Mungsuh anak Pandhawa kalah. Urung mungsuh Pandhawane ora iso bakal kinukup. Wis to, pemungsuh Petruk wae kalah. Saiki mungsuh wong ngloji tengara sing notabene. Paman iku nek ngendika sing ming negara cilik kok nganti bubar ora karo-karan iki jane aku tak takon Kurawa iki menange ro sapa. Kula sumanggahaken. Nadyan kathah pandangipun paman ning nyatanipun kula kawon. Kula sumanggahaken. Patih Bayu Kinara pengpengan digdaya tangane atose rajamak, awake atose rajamak. Napa sing ngendika Raden Kartomarmo leres man. Kula wis njajal dhewe. Patih Bayu Kinara menika mboten iso disangga entheng. Sepisan kula ngantem dheweke tiba ning dungkap angka loro dheweke ngajar kula.
Ora jane kowe iki anak pendhita apa anak apa ta? Bapakmu nglelengi raja mak kok anake blas ora pecus apa-apa, kula sumanggaken badhe dipun tekani nderek ning nyatane kabeh kawon kalih tiang-tiang loji tengoro. Asli man. Asli ngopo? Napa sing diomongke Mas Kalto? Kalih Mas Sacatama niku les. Kula mbuktekake dhewe, kula mboten ketemu Pate Bayu Kenala ning ketemu wong Lada Petuk. Ketahe candangane apa ning suarane gedene Raja Mak, lupane meh padha kula ning lemu mlika. Oh. Kalah kowe. Pengetenipun kawon. Nek cara aku mbok jajal nggawa gaman. Kalto Malmo pun nggawa gaman. Gamane Kalto Malmo tombak. Pate Bayu Kenala nggawa godo tombak di cendal tel munggah keplok lainnya bles. Kalto Malmo ngelecak. Bayangan kula man. Nek kula nggawa tombak mliko nggawa godo. Tombak kula di cendal munggah. Terus godone mliko tiba teng lai kula bles. Napa mboten mundul dadak nggawa ambulan. Sing dilebokke ambulan cengkune. Anu kula. Mbok ampun to, Man, mboten cah werna-werna. Tul kalau meneh sampeyan niku ngojo-ojoki kula wakon gelut, ngojo-ojoki kula wakon pelang niku jane sampeyan niku ngerti tuane apa ora ngenggoni le tuwa. Wong tuwa kok senengane ayo. Pelang nek perlu tumpah darah. Lho niku sampeyan niku nganggo utek ora le omong. Senengane kok ngloji tengala pun telentem. Tentrem. Ngloji tengala pun tentrem. Mestina nggih pun tentrem mulah cah sampeyan niku gawe cuwala sing cengane ngicuk-icuk kana nglicipi calang bapak. Mbok eling sampeyan niku wis tuwa, mung kali modale kok dadak cangkeme elek. Aku ki ngandani karo kula mboten butuh dikandani. Kula mboten butuh dikandani. Ngoten. Sampeyan niku ora ngelingi kok, Man. Wis lambe elek cenengane. Ayo, Jong. Ayo dadi celbu, ayo dadi ketapke wadyabala. Kaya nganggo mikil. Sampeyan mung kali omong, apa sampeyan iki jajal maju pelang musuh Bayu Kenala, wani ora? Wani ora? Ora klembak-klembi. Kula wae wis maju pelang wis nglekoso, sampeyan kon ora tau maju mung ngomong ngantok nek didepi mik. Omongane glelenge lah jamak-jamak. Sing lekoso wong cilik. Kepluk watu modal. Lumangsaku kok ora lelen-lelen sampeyan iki lumangs. Gawe kapitunan cengit kula karo sampeyan iki. Upama kula niku wani karo ta jejeki cangkem. Muni wangsulan jut kok bandem watu cengit. Lumangsaku kok. Muni piye? Aku ora ngrasani kowe kok. Ning sampeyan ngomong e padha karo sampeyan wani nyenturani lembuke Dulmagati. Paham ora? Kula wani kuwi jane nek ora klungu cuwala sampeyan ora bakal kanane kaya ngene. Mergo klungu cuwala sampeyan. Hi. Yuk modal kowe. Gemes aku tak ajial-ajial. Wong tuwa kok ngobak-obak kantor manek. Tak penake dhewe. Cengkuni, cengkuni, gak lelen-lelen. Gedhamu sing kaya ngono. Lumangsaku. Sapa sing durung maju? Kowe lah, metu akon maju meneh. Aku ora akon kowe. Aku akon liyane. Sapa sing kira-kira durung maju? Wae. Matak, matak. Citraksi. Ki, Man. Maju perang. Wong ngroji tengara. Wani ngomong mundurke wong Ngestina. Susu-sumo nyanyawane nyidam terwelu. Terbelo. Ora minggat sesuka negara ngroji tengara. Kekelakon tak untapke nyawane. Wong ngroji tengara. Nek nantang ki mbok ketok kene. Men wong kono ya sing tok tantang ya weruh. Nah, ngono. Kok gawa sendok? Bubar madang e, Man.
balik kesek sendoke. Gugu-gugu goleki bakule. Nah, capeng. Tak kendangi. Ndung nang, tak ngen tak tak. Wes sumbar. Amos. Susu suram rata, jaya merata. Imbang nyen popo-popo padha-padha. Wong loji tengara wani mbubrake sesata Kurawa. Apa wis atos balunge wulet kulite. Nek ketemu Cici Traksi kelakon tak tak ajar tak bo bondo tanganmu tak kring. Kringcong. Sikilmu tak tumblang tak malah ngendang leboke tetak leboke lokalisasi pakunjaran pakunjaran mati kabeh dereng aku man. Sapa iki? Pati ngloji tengoro. Bayu Kinoro. Buah cikur. Apa kowe karaku isih sedulur kowe Bayu Gita Gati? Udu. Bayu Kinoro. Wah, Bayu Kinoro. Bayu Kinoro apa pati ngloji tengoro? Dasar kowe. Ayo, ndi Prabu Bubebel gedhel be. Kok kon teko nang karo tak tugle kulo tak bubontone tangane. Tak kringcunge sikile. Langkai kuandaku mau kelakon motor jeneng aku Bapu sama dento. Sama dento. Kowe anggotane Prabu Kedue be. Dasar Puranyata. Mundur ora? Ora bakal mundur. Kelakon tinjau ngakat iki Senopati Ngestina Raden Cici Traksi. Sumpel itu kak cangkemu. Wajikun. Cangkem arti sumpel itu enggak. Kok ini karena aku sesasati son joro langit. Mati dong. Oh mati deh. Man ditonton man. Ditonton. Gak Ya. Ora mikir tinjo akhirat nyawamu. Man, ditontonan. Bajikur. Cewek. Sapa wae? Nanda Sulastri. Sekondlinga? Ya dasar Purnyut.
bojoku perjurit. Nek nganti perjurit ngloji tengoro, mawut mawut. Aku sing ora nerimake. Kelakon dijung akhirat jamaku. Wong maju perang ki mundur umume sambat kok kowe kok kaya cengengesan. Wong bejo. Kowe bengak-bengok man ditonton man. Mergo menang. Bayu Kinara kula kula antem dadadane nggletak. Kula nuncalke bablas. Weh. Tumenggung. Tumenggung. Dor. Somadenta. Somadenta kula ajar bablas. Weh, menang pindu. Menang banjir. Sing pengkelu. Hahaha, dasmu ki. Durung dagel kok wis. Setrumen cenele. Sapa e? Citraksa. Romansane kula nek maju senenge ra jaman-jaman. Terus wong e rada petuk. Omong rapat e jelas. Omong karo guyu. Tur ngeces kabeh. Oh. Kira-kira prajurit ngloji tengara. Kukula ajar, Mang. Ha iya. Kukula tendang. Hmm. Sing terakhir sing maju wedok. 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 Bebojo prajurit. Hmm. Kukula takoni jeneng sapa? Nanda Sulastri. Sesampean tembung? Ora. Enyak. Wong ora kok anyak ora. Kayane kok mbalek kula muni nanan-nanan lha iki sesampeyan ning guyu niki kaya tenanan. Lagi pisan iki ngerti asmane. Wong lemuan. Hmm. Kula antem dereng nganti kula antem kula didudugang rai kula. Dies. Propet. Terus berita. Oh. Bareng-bareng iku kula diajar sayange bar niku terus digejlek rai kula diet ngonten kula iso jenggelek. Hmm. Riki-riki diplotroke. Oh. Dipas di papaske cangkem kula. Maune nggih nanggrok untu. Ning bareng kula riwek medhun ngonten kowe la iki. Terus kula akep. Oh. Rando sauntara, Mang. Ndak selak wonten sing ngerti laku lo nyedot sayang. Nyut. Bareng wis entek niku sing siji ajeng kula nganu ra entuk. Oh. Muni ngaten iki. Muni piye? Es ora kena iki nggo ngengei sengkuni. Ngaten iki. Tenane. Ya yakin, Man. Mau ning ngoten iku. Nggo ngenehi pati sing muni mesake wong tuwa kok ketoke ngelak. Isih ora wong iki. Tetes sing tengri kok mbegok kok. Nek ora tak plipir. Rumangsaku kok kaya menarik.
Aku ki wis tuwa ya. Soe. Ayahku sing jeneng Patih Sengkuni. Patih Sengkuni, Patih Sengkuni. Situ. Nanda Sulastra. Jarene ming jarene lho. Ming genahke. Mbok menawa. Mau citraksi mbok. Arep omong izin. Mboten saya izin. Terus terang, terang terus Philip. Mau citraksi mbok empongi. Hei, dintake. Sijine dintake. Entek musuh citraksi. Entek. Jarene lho. Citraksi omong karo aku iki. Ha. Mboten saizin. Aku iki wis tuwa soalé kan. Nek arep omong iki ragu-ragu. Jarene. Jarene. Sing kuwi wae. Sekedhi. Citraksi apa? Citraksi iki jarene ngene. Iki kengkeng seku. Kuwi. Gengenge sengku. Apakah benar? Apa bener ngono? Iki. Nek ra ngemplok kata flam. Dak. Serenut. Dadine heeh. Kowe dake. Dake saka iki. Jarene citraksi. Nek heeh ya becake. Nek ora ya ya wis. Aku mung genahke. Ya memang kau nak meledak. Lah nyemelang itu. Yo. Yo ben kabe. Lah rak ngono yo ben kabe. Seger ini, seger dasmu. Kaya untuk vitamin. Cah ini seneng aneh hapus-hapus. Iki arep Ramadan. Kunek gue hapus-hapus ruang tua. Cemplung rokok. Loh, hapus-hapus napa man? Hapus-hapus napa? Gue mau ngomong biye. Gue mau ngomong biye. Kuku-kuku lo omong nek sisih siji dienggo sengkuni. Tak takokke. Ora. Loh. Memasak. Adane tilik ana. Jero kemben iki dikai tas kresek. Dadi dirapeti tenan. Dadi ora nggo aku. Jarene nggo anake. Ah, sesampean wong tuwa ya cerengah. Di apusi ya gelem. Wah, kemonjol man. Wis ben. Ah, asli. Asli ya ben. Ora arep pengen. Diapusi, Dur. Nun. Maju wae. Ora ketang saubengan rombongan maju. Wah, nggih. Nggih, nek kira-kira kula kalah kula mbak mundur mawon, Mas. Mboten ajeng maju. Lah pi arep maju apa ora? Oh, ati kula kok mangu-mangu, Mas. Sajane nadyan Kurawa akeh ning tinemune wong loji tengara ya ora iso disangga endrek.
Belum semangga kan, man. Ger anak Prabu Duryudana kados pundi, ger. Sunti Kurawa bubar mawut mboten kanten-kantenan. Salang tunjang rebut dujung pados papan pendelian kula semanggaken. Lole kentos malu gembol manyar-manyar duk neng Cungkul Wana Dadyala Sarasati Wana. Gugu karepe dhewe. Nias karo wong Astina ngilani dadane wong Astina ngger. Panjenengan sampun ngantos mrembyaken asta jangkaken suku. Tiang loji tengara menawi mboten dipun kapokaken badhe tuman. Oh, Prabu Bel kedua beh kuat nadai Kiai Cundo Manik. Aku mengguru karo kowe balak kekani. Turnaina panalingan lumat jaring ratri linenggak jangganira kapisan ananing perang Bratayuda. Ananing perang Bratayuda. Kaya Prabu Bel kedhuwel be. Ing ngaglah ana ing paparatan. Ayo ndipate Bayu Kinara lan Wadya Balamu kabeh. Ora lebur tumpur tanpa dadi saka panguwasane Kyai Cundo Manik. Aku meguru karo kowe 20 taun Prabu Bel kedhuwel be. Nun sewu Penemban. Nek patih kula, patih Bayu Kinara lan kabeh para Wadya Bala kula kinten mboten ajeng monggo pulih nek mengsah Kyai Cundo Manik. Panjenengan ngliga Kyai Cundo Manik kinarya nglebur negaring Loji Tengara. Kula kinten mboten namung telung kedheping paningal. Menesti badhe lebur tumpur tanpa dadi. Nuwun sewu. Napa niki wis wateking para Brahmana? Napa niku wis watake pendhita? Lan sampeyan niku Brahmana lho, Mbah. Brahmana niku watake tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung adoh penggawe cidra. Ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan. Sampeyan iku Brahmana ketune putih serbane putih kok digo obak-obak katentreman digo ngucuk-icuk karo wong sing ora ngerti lor kidul wetan kulon mangsorohke teng pabaratan digo kepentingan pribadi sampeyan niku jenenge sampeyan Brahmana sing ora ngenggoni serban karo putih sampeyan. Serban karo ketu sampeyan iku wis putih. Suci lahir batin sampeyan, gayuwa katentreman, gayuwa kerukunan, gayuwa kabecikan. Ora kok malah ngumbar swara gawe panasing wong sing ora dong supaya jagat niki geger. Terus sampeyan kula takoni, niku pendhita cap napa model napa kula takon. Halan. Ngloji Tengara niku merdika. Ngloji Tengara niku negara merdika. Ajeng mang blengket dadi isih karo negara Ngastina. Prabu Duryudana karepe kepengin jajan negara Ngloji Tengara kanthi sarana tembung sing apik, tembung sing manis. Apa mbok anggap Prabu Bel kedhuwel beh sak wadyabalan niku wong bodho, wong blereng karo kamukten, wong sulap karo derajat pangkat? Mboten. Sing jeneng derajat pangkat niku ora digawa mati, derajat pangkat bondo donya niku mung gaduhan. Niku mung kanikmataning lair, niku kanikmataning kadonyan. Mong sakala Prabu Bel kedhuwel beh wis titiman siti nimbalan ngersaning panguwasaning Gusti, bondo donya derajat pangkat ora kula gawa. Luwe-luwe sampeyan kula tak takon karo sampeyan. Ngoten. Kabecikaning kabrahmanan
kabecikane ulama, kabecikane pendhita sing nganggo serban karo putih niku dienggo sangu sesuk supaya sampeyan niku entuk kasuwargan jati. Mula tumindak sampeyan sing apik, tumindak sampeyan sing becik. Nek sampeyan gelaring brahmana, gelaring pendhita, sampeyan gelaring ulama, ming tok nggo ngobah-obah katentreman nang jagat niki, terus nuwun sewu. Gunane napa sampeyan nganggo serban ketu sing sarwa putih? Terus gunane napa sampeyan ngagungaken asmaning Gusti ning tok nggo ngobong kiwa karo tengen sampeyan? Mbah. Kok ora wangsulan? Ora iso wangsulan. Kula tak takon. Nggo Prabu Balkedu Erma mang pateni. Kula ora bakal kuat nampa cundho manik. Wong utanake dadaning Prabu Balkedu mesti kula tekaning pati. Ning nuwun sewu, sampeyan mateni kula rumangsa sampeyan menang. Ning sampeyan dicacat dening jagat selawase urip mergo sampeyan pendhita sing mentala mateni karo sak pepadaning titah. Dicacat. Lha nyacat ora mung menungsa, ning sing gawe jagat nyacat karo sampeyan. Sing gawe jagat getun dene percaya karo sampeyan minangka brahmana, minangka pendhita, minangka ulama ning sing mangkalalke getihe sak pebadaning urip. Sing gawe urip getun sampeyan ora bakal cemplung swarga, dadi intiping neraka jahanam. Yakin wis to? Mergo sampeyan pakatine kaya ngoten. Kula ikhlas mang mateni mboten apa-apa. Ning nek sampeyan mengkeh le dadi brahmana niku bubar ora karu-karuan. Siswa sampeyan mergo sampeyan pakartine ora prayoga, ampun nyalahke Prabu Balkedu Elbe. Nek sampeyan kualat karo negara Ngloji Tengara, aja nyalahke Prabu Balkedu Elbe. Nek sampeyan kualat karo tekon sampeyan sing ora becik ora prayoga, aja nyalahke Prabu Balkedu Elbe. Semono uga nek nganti pusaka niki temomo ning dadane Prabu Balkedu Elbe ora apa-apa, sampeyan aja isin. Loh, mestine kowe bakal tekaning mati, sing kandha sapa? Ampuh karo ane orane pusaka niku gumantung sing gawe jagat. Sampeyan ora tak ngerti critane Nabi Musa? Iya. Lho. Aku tekan kono-kono, mboten tekan kono-kono. Ning niku kinarya kaca Benggala. Apa to sebabe tungkate Nabi Musa niku ampuh mergo Nabi Musa entuk firman saka Gusti Musa. Tongkat kuwi tabokno segara, mergo entuk firman mula ampuh tongkate tabokke segara belah. Niku mergo saka panguwasaning Gusti. Dan nek bar niku yen ora entuk dawuh saka sing gawe jagat ya ora ana apa-apane. Pusaka niki ampuh, nek Gusti wis nitahake utawa paring pangandikan, cundho maneh aber dayane niku nggo nyuwek degan we ora tedhas. Dan dadi apa-apa niku marang panguwasaning Gusti, aja rumangsa ampuh, aja rumangsa digdaya. Mang coba nek mboten pitados. Nek nganti ora temomo ning wetenge Prabu Balkedu Elbe, weh ana pendhita kewirangan. Ayo amuk sura menanta sawah. Ketiwasan nuwun sewu ger nyata Prabu Balkedu Elbe menika mboten namung digdaya nanging pinter anggonipun mulah pangandikanipun saengga kula menembe kemawon kewirangan ger. Lajeng kados sundi menika ketingal Prabu Balkedu Elbe nungka dhateng kula lan panjenengan wah golek margi kados pundi caranipun patos Prabu Balkedu Elbe saged sirna marga layu. Lajeng rasanipun paduka Prabu Balkedu Elbe kados pundi? Teh. Prabu Duryudana kae pambegane kaya ngono mriki. Luwih-luwih Prabu Duryudana kae dikupengi para pandhita, para brahmana sing seneng nglincipi carang papak, sing seneng adu-adu kono adu kene. Watake nista budine Candala, seneng yen to jagat iki geger. Mula nek ora nganti padha eling Purwadusina aku Prabu Balkedu Elbe sing bakal ngelekake.